jenenge urip nang donya ya renek ceritane, penak tok. Ya penak, ya sara dilakoni. Muga-muga bocah-bocah nom-nom saiki iki kuat iman. Ora gampang terpengaruh pergaulan sing bebas. Oh, enek sing nyuting tau tibakno. Dulur-dulur Denok Channel, aja lali lo ya, terus dipantau Denok Channel. Terus aku pesen karo kaula-kaula muda kuwi sing semangat nyambut gawe, belajar. Besok ben dadi wong sing aji, iso bahagiakno keluarga, ya. Terus pesen meneh karo bocah wedok-wedok kuwi lho, nek budal sekolah biasane kesusu-susu sampai ndadekno cilaka, kecelakaan. Tak peseni ya, nek budal kuwi bar subuhan ae, timbang kowe mbangkong terus budalmu kawanem kesusu-susu nubruk wong bahaya malahan, ya. Dadi bar subuh kudu ndang budal, aja mbangkong. Dadi cah wedok kuwi aja mbangkongan. Ngerti apa ora?